Mbak Limbo sampun katuran menika pamundutan bajing luncak. Saka panjenengan Mas Tul ki Mas gawe saka pare. Nggih, leres. Ugi tasih kata wau pamundutan niki saking samping wonten pamundutan gleges. Nggih Mas nggih. Gleges. Nggih. Nggih. Oh nggih. Anu di Piye? Blebes napa ngleges? Blebes nggih. Wah iki neh. Mas. Nih gleges sing piye Mas? Blebes to Mas nggih. Blebes. Blebes nggih, Pak. Dik, Delok grigis. Grigis niki pake malah grigis. walah gigis to. Grigis. Ya. Kari maning niku nggih, Pak. Urang maneh tambahi kula. Oke. Yo, Ado-ado saka Mas Komet. nggih. Ado-ado saking Jogja. Jogja. Kedah dipinangkani. Yo. Jogja untumu. Wis kepenono pokoke kuwi. Haji Marwoto. Tetep kula openi. Monggo, katuran sinten Pak ingkang jumeneng menika? Rere ya. Grigis. Heeh. Oh, Ya. Dek Rere. Ada Dik Rere. Rere. Cahyo Duswantoro. Rere Imute. TikToknya Rere Imute. Yo. Goyang padhe. Komet. Cek stabil. Mbah seniman kok. Yo. Terima kasih. Terima kasih, Kong. Sehat Mungkin malih selalu, nggih, Bang Kong. nggih, Mbak. Binara padhe. Binara nggih. Istirahat. Engko sing besok disunat kaget kok ya. Kok iso ya. disunat. Iki wis bar sunat kok disunat neh yo entek. Modele kan nanggapno kono. Nggih ngeten iki panjenenganipun Mbah seniman. Oh nggih, Mbah seniman sapa? Nggih, sesuai dengan namanya seniman. Mbah Man. Mbah Man nggih. Saking jeruk wangi Mas. Nggih, Pak jeruk. Supri. Pak Supri jeruk wangi Pak nggih. Ngersake bojo loro. Bojo loro. Cocok kula sing dadi bojone kalih Komet. Heeh. Lah sing wedok sing sinten niki garwane? Wiwin. Cocok. Ki kudu dijadwal nek iki, bojo loro kok. Kowe apa entek? Ya kare sing mbake to ngentekne apa ora kok, So. Ayo. Ku ngengehi lho to ya. Yo, ada siapa dia? Ah. Ada Mbak Wiwit bersama Cahyo Duswantoro. Cok. Bojo loro lho iki. Asik. Hei. Ayo yo. Kang Mas. Goyang oke. Nggih. Suara oke. Oke. Terus? Tapi saya pengen ngicipi suaranya jenengan sedikit aja. Suara. Heeh. Suara kok dicipi piye to, Mas? Sing tegese njaluk suaranya sampean sithik wae. Mah, lho suaraku gur sitok kok mau jaluk. Lho yo, piye to, Dok? Mesti Sing ngene lho, genah- Mas. Sing genah iki piye to? Sing Ngene lho, genah. sampean kok mau nyuara sithik wae. Engko nek wis nyuara suara sithik penak sampean boleh kembali ke tempat Kembali. duduk. Oh, aku kan nyanyi. Oh, gak nyuara sithik wae. Nyuara tok. Heeh. Lah aku ket mengopo meneng to, Mas? Contone ngene. Ayo, Contone. kowe met ya. Ya. Kowe mau menang. Ngono tok nggih. Piye kuwi? Cintaku hanya kamu. Cintaku hanya kamu. Lah, warai sing pas sing kepenak. Ngono tok. Heeh. Kene liyane. Ya ditambahi sithik no ben ketok mendesah piye. Oh iya. Cinta. Terane ya, Mbak. Cintaku hanya kamu. Lah, cinta merah, merah jambu. Ngono tok Dede. Ngono tok wis kembali ke tempat duduk. Ayo, Ngono tok ya. Aku koyo Nggih, ini. nggih, Mas. Kon nerone Komet Aku ki, gur Mang. Tapi ilate mendel-mendel. Wis mulai iki. Wis mulai. Aku gak kono. Lah nyapa rek kok kene? Kok gak ketok. Berarti aku kok kono. Kowe gak. Oh kene. Ayo Mbak, siap. Posisinya gini Mbak, posisi gini. Ayo Mbak. Posene, Wiwi. posene piye? gini. Posene. Hadap syuting ya, siap. Ndak to aku ora betah. Siap dilongkas diatur. Aku wis kudu
Pikiranmu lho kok. Alah, aku ora. Ora nek leleblepe ngono. Ngono ya. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Bisa kas tuh. Sayangku hanya kamu. Sayang hangat. Itu tuh kok malah kok jaran to. Contone ra ngono. Sampean iki ora ngepasno contone to, Mbak. Kowe nyanyi aku sing nyanyi. Iki lho contone ngene, Mbak. Sawangan. Sampean sawangan. Perhatikan. Cintaku hanya kamu. Loh. Cinta merah, merah jambu. Oh, siap Mbak. Pose ke depan, tangannya di pinggang, siap ya. Komet agak maju sayang. Alah wis to kene wis mili ya. Apa kok milih iki lho jane? Milih kok kaya sumur. Mosok wis basah. Ayo to. Cintaku hanya kamu. Cinta. Wis Piye? wis gak betah. Gak betah piye to? Kene gak apa-apa. Ya terus? Irfan lah. Irfan sopo nggo Irfan piye Wes, to? wes. Wes cukup. Wis. Mas, Dalam? mosok wis metu. Ah, weh. Jare gak betah. Kok angger ketok teles ya metu. Ngono kok diunekne lho. Gak betah ki sumuk. Sumuk ngono lho keringetan teles. Kringete wis metu, sampun. Wes cukup. Weh. Sampun, Mas. Kok kowe urung puas. Gak wis. Sam. Pisan kas. Lah, enek sing iso ngetokne sampean. Mas. Enten. Niki lho, Sinten? niki pakare niki. Oh, nggih, Mbak Nggih. Inces rene. Mbak Inces. Wonten Mbak Inces. Saya sinten? Sing niki lho, ibuke. Oh, iya. Sing- Ibuke dereng Halo. artis niki ngian. Bojomu sing 1 minggu kalau Niki ndagake. nggih sedaya artis Satu lho niki minggu. mengke iri lek mboten diunggahne niki sing pakare niki. Ketah kedahe rata nggih, Mbak. Nggih. Mbok denggang Oh, niki nggih artis bagianmu Mas. 1 minggu. Sabtu minggu nggih, Mas. Ngatasi niki ra trimo 1 minggu. Cik iso. Iya saged. Jenengan warai kados kula bleb. Iki malah halus, ki maine halus. Loh, kandhane kok lagi ngadeg kayak ngono kok. Kok kira, Mas? Jangan dilihat umur, Mas. Yang penting gropyane, Mas. Loh. Tak kira ora iso ngadeg. Lho ki ngadeg ya penak jejeg apik lho, Mas. Alhamdulillah yo. Asam urate wis mari. Wis. Iya. Kowe ya rasu. Sampean Sayang. Heeh, sini sayang. bisa ya seperti. Tadi ayah cuma guyon ya. Aku mau wis dinyek. Enggak, Sabtu Minggu itu saya mengumpulkan tenaga buat kamu. Iya. Cintaku hanya kamu. Yuk, ngusung koral yuk. Kok ngusung koral piye ta? Sing mesra lho, percintaan kok. Bisa enggak? Ayo coba nyanyi yuk. Cintaku hanya kamu. Lihat ayah dulu. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Ayo. Siap ya? Iya. Awakmu sing nyedak to, ditunggoni pase piye? Sampean kok nek kok kene gak ketok. Gak ketok. Aku gak ketok endah Gak jane. ketok. Kok ngono ya. Kok jane gak ketok ndahe piye to? Apa itu? Aja ngono ah. Mboten Iya, nggih. aja Iya sayang. Aja Ayo. ngono ah. aja Mas, beda-bedane nggih Bu nggih. Ndang. Aja beda-bedane. Sampean wong ndi to wong Bojonegoro to? Bojonegoro. Lah aku wong Cepuk. Oh, cepet toh? Cepu aku. Cepu lah. Jawa Tengah. Iya lah. Iya lho. Kok ngerti leh berarti? Ya berarti cepu tenan. Lah nggih tem. Oh, Mam. Lah nggih tem. Kowe ngerti artine cepu? Apa? Cepitane pupu. Cepu yo Jawa Tengah. Dan siap ya? Kowe go ngroh rasane kok, Mas. Masam. Heeh. Piye? Ayolah. Cintaku hanya kamu. Ilate kok ngepang. Ula ya ngepangi jane iki apa lho? Piye Mas? Pripun Mas? Terus nane. Terus nggih. Cinta merah, merah jambu. Ayo mantuk. Nyapa, Met? Nyapa? Tak tambahne sih ya dah. Ayo mantuk. Gue anggap ra sehat tapi mbok tambahne iki lho. Ayo engko nek wis penak awake tak nggo tanggapan neh. Ya ra. Ya. Nyambik. Sayangku hanya kamu. Wah, sak sore bereng, Met. Misor yo yo. Iki cek enom aku ya menyang. Mari. Ayo mantuk. Ayo mantuk. Main ndi, Mas? Anu cepu.
Ayo mantuk nggih. Nggih, ren to. Mau kae lurusi kok. Wis mlethek lho tuh. Mletheki telo to mletheki. Oh gak terima mledek iki ngono. Dan- Bengkah. Berkah nggih. Saya lho Bu. Sayangku hanya kamu. Ayo mantuk. Nggih. Wes, Ayo, ah? nggih mantuk ya. Ya. Urung iki aku. Ora apa-apa ya engko neh ya. Engko neh. Nggih nek son rene neh nggih. Oh, ngono. Nggih, ya. Tapi jek penak. Engko neh. Kuncok rasakno aku. Engko gak apa-apa. Ah. Cintaku hanya Ya kamu. ampun. Kalau. Pak Lurah. Bu Lurah. Delok. Kuwi lho yang dilayani. Gak ada. Aduh, iki muter. Wis kowe mari ngongkon ngadeg barang. Lah kae jute setrume gede no kok. Nek kadung ngadeg lungguh angel. Yo diantarkan to. Ayo sayang. Iki gandeng sing mesra Iya, to. iya. Gandeng terus dinyanyekno. Oh, iya, iya. Nah, nyanyi sing apik kaya Roma ngono kae. Nina bubu Oh Nina bubu. Wah, Ora aku iki lho Pak iki lho. Oh, anak aku ya tetep bangga mesra no. Mesra. Ayo digandeng karo dilunggone. Hitamnya arang tak sehitam rambutmu. Alah sayang permatanya hatiku. Aja dadah. gandoli ya. Ya Gandoli. Aja mbok gandoli. Sik ta iki ngajak Indian-Indianan ta. Ya ya. Iki Sarukan, iki Rani Mukherjee ya. Sarukan Rani Mukherjee. Suraji. Iki judule kucek-kucek kematane. Kok Suraji piye Lah, wedo? lah, ya, Suraji kalau Mbah jenengan ditimbali, Mbah. Berarti ya jodoh to. Ya Mak ya. India. Deng tarung, deng tarung. India. Ayo Mas. Sarukan ketemu Rani Mukherjee. Bagaimana kayak gini? Sarimen pergi ke pasar kok. Yo, nyanyi. Tumpah doae. Ayo, Mbak. Bagi vokal, Mbak. You musturae. Tum sene kane ya. Sabene dikai. Tumpah doae. You musturae. Tum sene kane ya. Sabene Dipangku kok malah melayu pangkun. Pangku kok mbek pasangane kok sok Bangeten. Pangku kene lho dipangku. Neng sing api-api lah kok iso malah bae to. Kowe jenenge ngenyek aku. Ya ora lho. Ayo mantuk. Bae sapa? Bae Bae sapa? Mbahe anak-anak dadi nak sayang. Bae. Duduk dulu nggih. Loh, kok sayang Oh, piye? kurang dipangku kok duduk Lah, ya. Heeh, pangku Harusnya jaluk pangku. Ayo Mbak, pangku. Kali-kali. Bokonge lincip kok. Lho, iki bongkong pori kok lincip iki. Kayak tumpah ono bae ngono lho, tumpah ono bae. Iyae. Apa renek liyane? Wow. Oke, umur. Ya, Bapak Ibu, ini adalah contoh keluarga yang serasi. Mudah-mudahan keluarga ini segera diberikan momongan. Keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Bocah kocrok ya apa piye? Aja wis aja. Iki wis dianu, iki buke yo mlene ae kok sok. Lah piye lah penak e. Angge ku eneke kuwi yo. Kene-kene yo rong karan gelem. Kita kene yo nampa ing pandum kok. Lah gurih lah. Lah yo. Gurih. Wes ya sesuk Nggih, ya. pun. terang. Sesuk nang ya. Ayo. Gendong ama. Gendang. Ayo gendang. Ndang wong loro enak men kowe yo nyambut gawe engko senene. Oh, njaluk wong loro. Oh, alah ngrepot rumah tangga. Tanganku nek ngeder. Kowe gak krungu? Digendong munggah maces. Alah ya kuwi. Apa kuwi? Ya tet.
Siapa pamundutan apa ki, Mang? Sidarondo. Heeh. Sidarondo. Biyen mula kuwi Iya. nggih Mak nggih. Sinten kepareng jumeneng? Wis apa? Kabeh. Baik, Oke. terus oh Artis langsung ya. al. Ya. Al ninggal gue. Kabeh laki lungguh kabeh. Buke pinarak mawon. Lah ya dibatasi Aku lho. ya artis Iya sayang. Gak trimo bojomu 1 minggu gak trimo gak. Kira omong setuju anu 5 ngono. Ayo monggo. Senin nganti Jumat tok berarti iki. Nggih, seneng ngantos Jumat mawon. Aku ya artis anu artis 1 minggu prei. Prai tapi nyembur kok. Iya malah double. Iki setrume gedhe ngono. Yuk, minangkani panutan nggih menika ngersake Sidarondo. Tasik sarangan kalih Cahya Nus. Sing tak suwun sing ayo pangapura Anom tresno Bojoan selawase. Ayo Tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe panyepurane Anom tresno sejodohan selawase Anom tresno